Lir tandure Ojo dawa-dawa, ojo sithik-sithik sedengan, Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek, niki mike kleru, Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak iki suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok blunus rek nek popone to, Mas. Lah piye to pesenmu Lah, piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo, kita sambut. Ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong, Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to, Mas. Langke to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak les. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok Mbak Niken luar biasa. matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, Yuk. kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, Tak genduten. Tak gendut. come on. Tangannya, Mas. Yuk, aku bujak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Ojo ngono. Kita nyandak kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Itu mau. Lewat. Ayo, Mas. Tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to tak, Dik. Ojo ganggu. Oh, melok sate. Wala al intali kinta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane lho, Mas. wa Ya, inta. ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP. nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino iki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna.
Apa tuh? Penak tenan to. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing Rindu siapa? Rindu bojone uang. Hehe ha ha. Aku iso nek kuwi. wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Hehe ha ha. Oke. Aku kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. Lah ya kaya Beliau maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo alah ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ini Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawaang tenanan, Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Oh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok. Dalem. Sepurane. Iya, Pak. Kakean gaji. Ya, Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Beda, Met. beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho tekan. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang pria untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini pele. Suwen we kok. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menurut Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira untuk galak ngira wong wedok. Saking mundine wong. Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu.
Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok guru blisik-blisik. Ya ta, tak padha ono. karo nyepele sampean Mas. Nyepelek Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepak. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene. Lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya gerah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jan koyo ngomong. Iki jenenge combe to saya. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan muncul. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak sabar, sabar, Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Eh. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan ojo terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ibu anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso rene ajine Lah ya? piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blakone kono remu awis to, Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. Saya cuma coba-coba. kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku kok mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel. Kok persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap
Wis ora ngempet. hatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada. Kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. jaran kok kayak babi Lho. Iki nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. kok kayak babi kamu tahu nggak kayak babi pink Eh. Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. ora enek ngene kok ya. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niki apakah ada datake? permintaan Belum ada. kang Mas Belum Raden ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho musik ya kena. Nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, Legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk dia mau dicium pipiku Bres Mas kelebot saya. Anu Mbak, anu. masa toh masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? dicium-cium gini Gini. heeh, cium Alah kono gitu. dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Nike? menghancurkan Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. lamunan Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. lamunan Nah, suara terbanyak langsung judi. iya Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. lamunan ya Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge Subeki. apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya oke cak sotek iki anu kafe ya iki Dudu wong kuwi Sukri kok. tanya siapa itu toh Enggak. dan lainnya toh Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dik. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki
Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng mirsani. Sugeng mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki tok. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun. Roh aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk toh. Suwirang ini toh. Alah. Bukete. Lah iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyaknya. Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari Itu dimbruk nek kene kabeh wis. apa? Iya, gini Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa tresno, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayang penontonnya. Ya. Yo. Tekone.
Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Menyapa masyarakat Nganjuk. Kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene tatine asik Sing duwe sik kae sapa ya? Sing duwe sik kae sapa ya? Mbok terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng. Gendong kuwi lho jare. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang Mas Akbar sak bite kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Heeh, Iya. tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Heeh. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten niki sae napa sae? Kok nak takok kok gak penak. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Lah, Ya apa ora? Takut ini, cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? To, padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Heeh. Bakul blanja. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki omonganmu kok ya kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndang diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Yang penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Jal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif,
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa tepuk tangan untuk tangan Jo. No. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenengipun sinten Pak PJ Pak PJ Bupati, menika Ketua DPRD rawuh nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya bahagia. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa